Sehat ya? Nah, alhamdulillah sehat ya. Alah muda loh, orang iso turu ya terus boleh kopi. Terus bi? Ya aku ya satu cinta. Alah, kakak gue ustad loh. Malah roh kaya mono terus lagi kaya cinta. Roh, kaya roh. Duh, ini di. Kaya seliwat-seliwat. Aku ya raro lagi kangi turu ya terus lene. Nek kowe tuman jajalai diselidiki ning ngendi bisa kaya kok sanune ngowat ngawut pasar. Kuwi ngono lho, tak gedengike. Salah lah kok rasane. Masyaallah. Kaya jarak wong. Piye nek ayo diselidiki. Ayo, kok opo sing dilakoni jan? Ha iya, kaya ngono kuwi kelakuane. Ayo, adik nyamar yo. Ha kowe iku ya dadi bago wedok. Aku nek takut nek sih. Aku ke kurang menyelidiki. Iya orang. Pentotalitas lek mau menyelidiki orang dulu. Aku sayu. Sip. Masuk. Yo kau yang ini demi lingkungan urusi orang dulu. Yo. Susah. Dagangan ni sopo gimana? Laris. Jatah. Mirang-mirang minggu aku ora mbok jatah iki. Nang diae kon iki. Heh. Minggu. Heh. Jatah ku ndi? Malah meneng ae. Aku, Mas. Jatahku seminggu ora mbok teri aku iki. Aku yo nduwe anak bojo. Dagangan sepi, Mas. Sepi kabeh sepi aku kok ket kok ngono mah ora oleh jatah. Mbok kae ora ndene iki? Kurang. Payu, kok orang tarik no kabe malah. Duh, Pak Ustaz. Jamput ordu teko ngendi iki? Wong ora karo-karuan. Piye setan alas. Wis cukup aku. Setan remat ordu. Titen ora nek ketemu. Lakuane kok setan. Kok setan. Kok setan. Nunggu kene. Enak, pas karep iki kowe yo ngene iki. Nunggu kene. Wong. Ora mendem. Konangan ora kowe saiki. Alah, sik. Wingi nyapo nang pasar iki nyapo? Ih, wis berat iki. Wis, wis mendem. Lakuan. Dul. Matur, Dul. Heh. Ayo. Bocahe pelayan turut ngendi? Malah mendem tentane dampok nana aku malah kon jaga wong mendem ustad barang ki nyandi yo an jarene nyekel malah ora enek dancuk tenane wong preman
arep trimo kudu kalah no karo wong tuwek-tuwek. Ya wis to. Tungan aku selamat. Sopo ae sing panun? Sopo ae sing kadhasen? Lah opo maneh sikil rangan? Gowo rene tak sapune. Loh, Mbah kok disapu? Maksudku tak obati nganggo obat cap sapu. Tungan aku selamat, Mat.